1, 2, 3. Dek, dalam gendang selawan. Masa talah. Jemuk selawan. Dapat entek nih. Ini lagi ada benas kalau kau ini karena panas terus kira tambah hirang ini. Kok berusuh tuh, ini kali gini lah. Biar anak mobil. Dia mobil aku kok. Aduh, lambanku. Segini lah. Anak uang. Alah gilut saiki lah. Ini gue payung. Sik, ini kayak motor Pak DKI tuh, Dek. Oh ya, Mbak. Lah yang ora enak iki. Masuk iki, Dek. Wong lho gene ngerjani dhewe, ya toh? Lah iya, masuk iki. Tapi wongnya ora enak toh? Enak, Mbak. Mau toh? Ora ketok toh wonge. Wis yuk, mulai yuk. 1, 2, 3. Sopo iki lho kok iso. Nek wong sik ngising malah dimblek iki. Oh. Jan. Bedias bocah wedok kae mau. Oh, kayak bocah kae wingi, kayak cah loro kae kayak wingi sing ngerjani aku terus-terusan nih. Oh, ditenono. Sampai pelakanku kecemplung koyo ngene iki. Awas we. Wedhus tenan kowe. Ya Allah. Mangklake deh. Pakanku ambu telekku iki. Ki doyan ora iki kok. Sapiku iki. Tenono kecah. Sesuk nek ketemu. Ambune. Ambune jan. Ram. Nasib apes terus iki dikerjani cacah e. Cah wedok-wedok e. Tenono kowe. Jan. Wong bar cewek kok malah diterak sak bantere mbleki lambanku. Wes tenan kok. Tak balik cah kae sing ngerjani aku iki. Wong sing ngising lho. Sik cewek lho kok malah kerjani. Balik iki. Oh ya enggak kok, Dek. Enggak, nah. Aman iki. Aman. Iya toh, Mbak. Kurang baru yang kae. Wah, Dek, skincare mau lho ora? Ya, toh, Mbak. Iya toh iki. Jadi ketinggalan yang kono. Ya, alah, larang-larang malah mbok tinggal lagi pinggir. Cukup gini. Ya piye lho. Wah, bocah kok greget nih ngene iki ngerti yang ngono. Wah.